Ya mulek tenan ngiring manten kok. Suwi nek ra teko kene kancane. Jadi suwi nek ngiring manten kok malah. Waduh. Aduh. Apa sapa sing ngiring manten malah gara-gara ton iki. Bayangin dos tenan ton iki. Jangan. Ayo mulek ton tenan malah tuh koyo ngene. Jane ton iki piye kok sumen iki. Ton. Ton. Nang kandang bocah iki lho ngiring dinteni kancane lho kok malah sawane kene iki tiba kek salin kuning ngendi neh iki metu. Kok malah nang kandang dadak nyapo kayak gitu. Jangan. Ton. Ya Allah. Jantung tuh. Aduh. Kok tangi aku rasane. Aduh. Aduh. Malah tiba-tiba itu gara-gara pengen aja. Jane kon ngiring manten tapi kok ae lah. Cek lho. Apa tiba-tiba jane kowe iki jan. Ya apa to, Pak? Loh, sampe ki bar tewu ning ndi? Lah ngirim manten kok malah tewu to, Pak. Tewu diasuk kepreset golek kowe lha wong kancane wis ini kancane sampe do mangkat kok malah. Lah wong mandak cek lho. Aku lho ngantek koyo ngene iki ngantek. Ya sampean lho, Wis seti. bianter nek kowe kok. Yalah mandak cek lho, Pak numpak motor lho teko. Salin kono lho. Ki harus gendang mangkat kancane mobil teko ae lho. Alah nyapur kampung Ndak tinggal sampun ripan sak mending manten malah tani kancane kok gendang salin iki golek iki. Iya ya, bener salin. Kok mulek kayak wong wedok ya tani kancane. Mobil selan kok malah lambis kadung kotor koyo ngene iki. Wong ngitrahno lho. Maku ora alon-alon carane lunu barang. Oleh kabeh wong mandak cek lho. Kan iso to numpak motor. Nek grup ini kulo wis geger ae. Aku ora melok yo apa-apa. Dadak men koyo cah cilik ukuran manane. Alah. Arek lagi. Kan kira. Tapi suarane ku yo nganu. Cek suarane iki kaya cocok toh. Iki nek kuninge koyo Pak Yai malahan. Cocok iki kaya Pak Yai nggo isan.